cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu aja goyang guyu lali anak lali bojo lali wayang lali betung tung hetung hetung etang etung rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih weruh yen burung tak trimo gantung sinambi para tamu ngrahapi pasugatan dahar ya Nduk. nggih Mas Eco langsung kagem eco. telas kemawon nggih Bapak Ibu pun Nggih. rahapi jan Iya, ayo. bintang tamune rawuh malih wonten kalih. ah Bintang tamune teko meneh. Nek sing iki mlakune jek patut jek ngene. Ndarak sing kemeng. Sing kemo kok wis ngene makune. Mas, wong witekno ya wis loro lho. Oh, iya. Piye to aja kaya ngono, aja maida ngono kuwi ora becik. Oke, Maida ya. Malari ya, apa malari nduk. Asik deh. Kok rasane sewindu ning awak marake. Ho aho, ho aho, ho aho. Numpak aduk karep mlaku ning kulon. Wong sabar mesti kelakon. Wong sabar mesti kelakon. Aduh bapak aduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut lebu neng karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung Sakala iki. saka ya Dik Iya Pak Dik. jos Nah. kok yang gendek ho aho ho aho ho aho jos jos ngono lho Dik Iya lho Pak Dik. betul kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu aja goyang guyu Lali anak, lali bojo. lali wayang lali betung hetung hetung etang etung Rasane wong lagi gendeng, pilih bacot apa pilih weruh. yen burung tak trimo gantung Sing saiki ya dipikir saiki, sing kok dipikir engko lho Pak Dik. iya iya ngono iya iya Dadi Aku- aja dicampur-campur. arep nyanyi iki mau kleru ketungko iki lho Lah mulane kuwi, soalnya kan wis saya tuwek. sapa mau buat Mbah Mbah Jiko. Mbah Jipo Jiko. Jiko Ya Mbah Jiko. nah Nggih Mbah Jiko. kepanjangannya Jikolo Kalau iki ya. Jikolo Udu. Iki ngono malah piyambak iki kepara
anu kok ngersake tetembangan nganggo nyawer barang lho. Oh iya iya. Nggih. Ki Apa mau sing disuwun apa kuwi Mas Gareng? Kepatak. Kepada. Kepada ya. Kepada. Campur sari saka sogok penyanyi. Soho. Soho. Lan do meteng Dumateng. Dumateng. Gareng ingkang nembe nguyuwi wajib Ngayahi. nyuwun gendeng Gendeng. wacanen dhewe apa-apa. Nesu. Ngono kok nesu. Ngono mayah-mayah. Menika Mbah Ciko ngersakne sesi demenan. Oh Iya lah. nulisnya sesi demenan Iya ta? Sesi demenan ta? nulisnya sesi demenan Iya berarti aku bener kok. waduh wah Iki buka enak. dealer saiki Lah kok iso? sepeda motor Endi? iki nek gambare RE King pojokan enek ra sepeda hontel. Bablas ngono kok. Rai. Mas Malah keporo nganggo bebungah barang Mas Gareng. Wah, jan tenan. 30 Mboten wah usah ora repot-repot, kepenak Jan. neng iki mau lenggah Lah kan? Nika ngangge malah lurik-lurik. maringi Niki- 50 barang Niki kaya lah ular juan lah niki ular jedung. kaya ora kenal dadak maringi 50 Mbah ampun ngoten niku sampean tambah Eh, 50 tambah 50 meneh entar Tak kira-kira Ya jandermis kaya ngono kaya. iki lak sing dadi gareng ndek mben to Iya, iki kisah nyata Mas, iki kisah nyata tenan. Pada Gareng suatu asli hari- ra iki. Nah, tanggapan enek Jati Srono. Lah esuk-esuk ki gareng sing kae iki wis nyenu enek nggon panggonan. Lah kene iki lah kula tak mantuk mawon kok nonton garenge ngoten lho. akhirnya aku ngebel gareng kempes tak kon retok Dadi sak nggon iki garenge loro, ya iki karo Baji kok kae. Gak apik endi? Hah? Apik endi? ya apik kono Oh malah apik kempes tibake. apik kempes Oh apik kempes. Ning kok ngene kok. Iki kisah nyata tenan. Sing disuwun iki mau sesi deman, sing ngantur ning Mas Gareng sing arep joget Mbah Jiko jare. Siap. kasih Ya. musik dulu Yo. Nah. Malari yo. Asik. Kok rasane sewiru. Jos jos Numpak debar mlaku ning kulon wong sabar masih kelakon wong sabar masih kelakon aduh bapak aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu neng karung kepacut alias kantung ngentekke sawah ngentekke kampung lagu iki mau diaturke kanggo panjenengane Mbah Putri, Mbah Larsi. Nggih. Sehat selalu awet momong anak putu nggih Mbah Larsi, awet nom pokoke nggih Amin ya semangat. rabbal